jane kono ana panggung. Iya. Kandhane wanti-wanti ya dek ya lunga ku golek rejeki ya dek ya saben mulih duwite mesti njaluk apa tak turuti kebutuhan tercukupi. Kurangane apa kuwi iki njaluk apa? Aku njaluk mobil. Njaluk mobil tak tukoke sing terbaru. Njaluk omah. Nganggo remote. Katrok benih dedel ya dek yo wong wadon kakean rewel kok mesti bawel. Jaran kepak jaran kore ya dek yo wong lanang menangan dewe iku jamae. Yen tak tinggal jodoh. Mak enak sing jenenge wong bebojoan kuwi nonton swasana bayarane kayane sing lanang ki pira. Aja njaluk sak jek sak nyek. Ya, Padake golek gawean ki ora angel. Wanti-wanti ya dek ya lunga ku golek rejeki ya dek ya sampen mulih duwite mesti njaluk apa tak turuti kebutuhan tercukupi. Wong kok angele ora jamak jaluk iki ditukokke jaluk apa meneh.
Iki lah durung lahir ya nok we. Iya, aku orang lahir loh, Pak. Ya, tapi nyatane ya enjoh ngono lho. Iya. Rakit kepret sithik. Ora apa-apa, biasa cepreng iki. Nek saiki cepreng kuwi wis ana sing ngresiki santai wae. Iya. Nek kaya wingi cepreng ngresiki dhewe. Injih sampun. Ya, Nduk paringi lenggah kono.